kekucah para kawula sing padha keserakat wong cilik wong lolo iya nanging kuwi mung kandheng tata gelar lair nanging kuwi durung bisa bangun kanthi cara batin lire kepiye Kumbakarna ora sah mumetke pikir kok mawi bangun batin sing tok karepmu piye bangun batin kuwi bangun menungsa sak wutuhe carane nyedhake marang panguwasaning Gusti dikandelke nggone ngibadah anut agama lan kapercayan kang rinasuk dhewe-dhewe nanging panjenengan ora le dadi ratu nyekel panguwasa nanging hambeke ma lelima adigang adigung adiguna tok lakoni dhewe malah kepara nayakamu kawulamu sing seneng abotowan judi keplek kecek diumbar sak geleme dhewe tegese durung bisa ngrampungi cara batin mongko iki dadi kewajibaning ratu kang nyekel panguwasa wis meneng kowe tak kumpul kono papan kene ora mulang karo Dasamuka ora takon mejang kaya guru mangsit kaya pendhita druhun meneng lambemu iya yen upama wis ora usah diwangsuli Yai Bisana kula wonten dawuh Koko Prabu coba matura aja nganti aturmu kaya dene kadangmu si Kumbakarna ketoke basane tembunge Mamet Prana mikatse miluta sagung kamuluh dasih ning tekan data rembuge sengak nyaca karo atine Dasamuka matura inggih menawi ngaten tumuli kula badhe munjuk atur Lepati Agung pangeksami paduka Koko Prabu Dasamuka matura pangaras kula ingkang rayi kula ngaturaken donging panuwun tanpa pepindhan awit kula sampun dipun ayomi iya wiwit duk rumuhun kula menika alit tinilar dening Kanjeng Rama Swargi Rama Begawan Wisrawa ingkang sampun lampus diri manjing wonten geni patunon ya wis ora usah dicritakake nyritake wong tuwa sing wis sida mundhak kronto-ronto dadi mrebes milih liyane duh Koko Prabu piye yektosipun paduka kawibawanipun menika jagat tanpa timbang sampun malih kok lama ing titah kinten kula jawata menika ngurmasi bilih Koko Prabu kalebet pitataning jalma-jalma ingkang pinilih dasaripun inggih wibawa sentosa prasaja kamangka kasinungan aji jaya kawijayan ingkang linangkung bener terus ki matur terus ki inggih namung kuciwanipun sekedhik kemawon Koko Prabu nggenipun ngasta panguwas pinter nggenipun ngayomi dhateng Nayaka lan para kawula boten metang cendhek dhuwuring derajat asal luhuring pangkat ingkang cocok ingkang milih dhateng Koko Prabu inggih diayomi ingkang boten milih boten cocokan Koko Prabu ugi boten dipun benten-bentenaken emanipun Koko Prabu piye paduka menika kuciwa kok nyidra Rekyan Warasinta mongko Sinta menika garwanipun Raden Rama Regawa satira ing Ayodya manten enggal ingkang nembe lelana brata mapan wonten sak tengahing wana Dandaka kados menapa rasipun Raden Rama Regawa Koko Prabu ing atasipun manten enggal nembe badhe andon katresnan lah kok cinidra dening Koko Prabu Dasamuka ngantos wekdal menika dipun lenggaken wonten ing Taman Argasaka kula pitados prastanipun Koko Prabu jiwa perwira jiwa satriya boten badhe marawasa menawi Rekyan Sinta boten purun ngladosi katresnanipun Koko Prabu menika saenipun Koko Prabu mongko yen upami kok kersa sepinten bangganipun Rekyan Sinta krubyuk kabotan pinjum tertamtu upami dipun prawasa Koko Prabu saged anyenyamah kawanitanipun Rekyan Sinta ewa semanten paduka Koko Prabu menika eman dhateng citranipun Dewi Sinta duh Koko Prabu tata lair paduka menika dados ratu ingkang kuncara awit saged nyidra Rekyan Sinta nanging menawi cara kautaman paduka menika badhe tetel jiwa kasatriyanipun
ngirangi kawibawanipun Koko Prabu Dasamuka awit ana ratu kok nggonjak karo bojone liyan. Ana ratu kok ngledek bojone liyan ngantos dipun cidra, dipun singetaken wonten Taman Argasaka. Koko Prabu, panyuwun kula suwun paduka ingkang ngemut rening menika tumindak ingkang kirang prayogi nerak dhateng kautaman. Ngogak-ogak turus ijo ngrusak pager hayu angkrong pesanaan. Ingkang Rayi Wibisana nadan to tanpa sinaraya ing karya kula sagah. Kula mboten badhe mingkuh nadan kula kabubuh supados ngunduraken rekyan Sinta dhateng asalipun Raden Rama Regawa. Murih mangsulipun kawibawan paduka Koko Prabu Dasamuka. Iblis lanat. Mundur. Delok Wibisana, kula wonten dawuh Koko Prabu. Rumangsamu ki bener kowe ngucap kaya ngono. Nadan runtut tembung lan basamu niatmu becik nyelengke karo Dasamuka supaya pun Kakang balekake rekyan Sintana tangane Raden Rama Regawa. Lekna mripatmu jarengen gobokmu. Aja meneke mulang karo wong gerang. Dewa mudhun pisan kon nuturi Dasamuka ora bakal tak pelu. Nadan ucapmu kaya betet 1000 sing ngandhut memangsan. Ora bakal tak gagas mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Rungokno. Wibisana. Kamurkan angkara murka bakal tak uja selawase urip. Dasamuka ora bakal luntur saka ing geguntur, ora bakal mendha saka pamiluta. Malah kepara sing sapa nyentulani karo gegayuhane Dasamuka. Nadan kulit daging cuplak andeng-andeng yen mapane ora mapan bakal sudah tak cuplak. Tak dawuh saya minggat saka bumi ngalengka dirasa kalebu kaya dapurmu. Rungokno. Kalbu kaya dapurmu yen mamakmu muk tumindakmu karep nyelingke karo Dasamuka ora sudi pun Kakang duweni sedulur sing kaya wujute Yayi Wibisana. Aja nganti bumi ngalengka diraja sing wis muktekke margi Wibisana, muktekke kowe kesinungan derajat pangkat ning tekan data. Tekan data kowe dilatih tungkake mungsuh, ora njunjung ora mbelani karo pun Kakang ning malah kowe mbelani karo dapur Jedis Rama. Minggat kowe. Waduh, Koko Prabu. Oh. Wong bagus yo pijer muwun Koko Prabu jejemaking gesang kula nyuwun pangapunten kanthi sanget bilaturipun ingkang rayi kula dipun nanggep kumawan niku lancang njupuk nyinggol dhateng penggalih paduka lan dipun nanggep ngasuraken wibawanipun Koko Prabu Dasamuka nanging sak gluguting kolang kaling rek mopi nara sasra ingkang rayi kula mboten
gadah osik badhe ngendhih menapa dinyentulani ngendikanipun Koko Prabu Dasamuka. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mesthine kowe wis tanggap. Yayi Kumbakarna nyruweteh kaya bethek sewu. Tak dawuh supaya meneng lambene. Lah kok kowe tak timbali ngadep supaya atur pamrayoga. Aturmu ora beda karo kadangku Yayi Kumbakarna. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ora sudi. Ora bakal tak weni pangapura selawase uripku Wibisana. Sepisan malih lepatipun ing rai kula nyuwun pangapunten. Kula yektos ngeman dhateng Paduka Koko Prabu Dasamuka sampun ngantos Paduka nggenipun dados Nalendra dipun cecamat dipun cecenges dening Landra sanes kula mboten rila namung babagan Paduka Nyidara Kyang Sinta milik ingkang sanes darbaipun pramila Koko Prabu sepisan malih inggih Paduka kula aturi ngraya dhateng ing rayi kula sagah ngunduraken Kyang Sinta keparat nyo Tamparana. Iblis mati kowe modal bodoh mati aku iki sawangmu aduh Kakang Prabu Kumbakarna arep apa kowe? Karep belani karo Bisana. Iya. Aku ora arep belani karo adhiku nanging kowe tak aturi emut kowe sing eling. Kowe dadi ratu nyekel panguwasa pira suwene wong urip ana jagat gumelar. Besok yen tekan titiwanci murut kasedan jati dudu derajat pangkat lan bondo sing ditakokke nanging tumindakmu, dharmamu, amalmu nggone urip ana jagat gumelar. Oh, Kakang Prabu. Lah yen kowe dadi ratu kok murka kaya ngono. Negaramu arep dadi apa? Kawulamu besok arep dadi apa? Yen tok sawang ketoke jembar, kencar-kencar, ketok ngungung nanging kuwi saka rasamu. Ning sak temene jroning negara Ngalengka remuk bubuk dadi rerempong. Ora sithik cacahe wong cilik sing padha sambat, sing padha ngrekoso, uripe ketula-tula ketali. Ora mung cukup mangan enak, wong urip ora mung cukup mangan sing wareg, ning butuh pegawean. Butuh pegawean kanggo nyukupi butuhing urip. Nanging kowe dadi ratu keceh bondo numpuk brana picis nanging ora nyawang ngarep mburi kiwa tengenmu ora ngrasake penandhange wong cilik. Cukup. Wibisana kula wonten dawuh Koko Prabu kowe tak anggap wani karo ratu najan kadhiku ning yen kowe ora mapan tumindakmu patrakmu ora cocok ora sarujuk karo pun Kakang. Beda apa aku duweni adhi kaya dapurmu. Widone iki kowe tak tundung minggat saka negara Ngalengka Diraja. Lepat kula nyuwun pangapunten Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Sepisan malih kula kepengin sanget nyayom dhateng Paduka Koko Prabu Dasamuka. Kula kepengin sanget mapan manggen wonten ing bumi Ngalengka. Yen mau ngarep ora gawe serik, ora gawe pingget rasane Dasamuka,
tak weni pangapura nanging tumrapku kowe wis kuwanen kowe wis lancang manpate prasta wae kae warangka pepatih wae ora wani nyendolane karo Dasamuka ora ngenten manpate prasta oh inggih kula non leres nggih pun monggo dipun sekitaken nggenipun tumindak menapa mawon kula gongi nggih kula gongi sinaosa mboten sae kula anggep sae sinaosa nerak angger-angger tumrapun bapa menika sampun sae ingkang baken kula sampun ngantos dipun pocot dados patih yen kula dipun pensiunaken kula badhe dados menapa klampah pun bapa supados asah-asah MBG oh kula lok nyuwun pangapunten nggih nyuwun pangapunten mula kowe minggat to tata-tata garwamu Yayi Dewi Driwati Kandhanana supaya minggat saka bumi negara Nyalengka-diraja pun kakang ora sudi kedunungan menungsa sing lebu leta jiwane kaya japurmu kowe dilati tungkake mungsuh minggat to Koko Prabu adikku Wibisana wadananira layung kumel kucem ora nyomara tani ladala yen ngono ora ledok ujare si Daplok Kakang Dasamuka pancen panjenengan dadi ratu ora kena dielingke dening sapa wae apa meneh mengaku sedulur nom adikku Wibisana nadyan kowe nimbali pendhita supaya paring sesorah ning nyatane dianggep luput malah dicemplungke gedhong pakunjaran karepmu piye aku ora nrimake aku ora rila mesake banget adikku Yayi Wibisana oh aku arep bela rasa aku arep belani kadangku Yayi Wibisana yen karep belani minggato Yayi Wibisana tenana pun kadang Yayi Dasamuka menika dos pundi lah kok malah dados warsa klentu hidup ping tekad sedulur mboten sami akur mongko maksih kulit daging nunggil rama nunggil ibu kok mboten saged rukun menika dos pundi nggih mesaken sampeyan ajeng belani ajeng belani ku mbok karno belani Bisana nggih mboten nggih mboten nek sampean belani minggat Dasamuka ora duwe patih kaya sampean ora apa-apa tak golek patih pilihan mboten nggih mboten kula cocok kalian anak Prabu Dasamuka sampean menika sae nggihipun dados ratu ketingal wibawa wicaksana mongko inggih blapa oh sae nggih sae larak ngaten lahir batin sampean ing ngendi kok nggih lahir batos nggih kula lahir batos
yen ngantos kula matur duracara mangdukani wong liwat nika. Jet kula nonton wonten dawuh Kanjeng Rama. Nadan wis tak tundung. Nadan wis tak dawuh supaya minggat. Nggih, keparingipun elingno. Pamanmu elingno. Keparingipun supaya mbelani mbantu karo pun Rama. Ewa semono yen pancen dheweke wis adreng lan cugeng. Nedya malih tinggal minggat saka Ngalengka, saperlu bakal suwita upama karo mungsuh. Dilati tungkak jedhis Rama ora dadi apa, ning ora nalane tungkanen lakune pamanmu merga kowe bocah nom. Inggih. Diarani mundhak kowe kaya pun bapa. Najan pun bapa dianggep ala, ning saorane kowe aja niru kaya pakartining wong tuwa. Inggih, ngestaken dawuh. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Manpate Prasa kula nuwun wonten dawuh. Tata-tata siaga ngayuda. Sampeyan kula aturi ndonga. Syukur bagya menawi nimbali Brahmana wigatosipun supaya Sinta purun ngladosi kula. Janipun wonten tiyang ingkang sampun pinter, tiyang ingkang pana, ewa semanten kujiwanipun sampun seda. Wong mati kok dikandhake. Dadangipun Kakang Yayi, kula wonten dawuh Kaka Prabu, grek lampin brungkat kimpul gajah gelar singa bareng metu njaba bubarno kang padha gantung siba. Pun Kakang ngarsa kondur ngedhaton ngiras pantes manjing ana ing taman Nargasaka, mbok menawa nindhingi lelakon iki Sinta wis kuwalik jagate minger nalare tumuli banjur ngladeni pun Kakang ing Ngalengka sing tak suwun dina iki Dasamuka kelakon mondho ngerkyang Sinta. Kawula nuwun nggih ngestaken dawuh daya-daya nyuwun pamit madal pasilan Kaka Prabu. Wau to. Paripurna pangandikanipun Sang Prabu